Narpati Dharma Putra Yang Dananjaya umaturing Raka Narendra Hari Murti Koko Prabu Ndwarawati pengayoman kula pramila arai para mondhonge rawuh patuko Kanjeng Koko Prabu karana kula nampi pawarta menawi pulunan kula Buma Naraka Suramiwah Gatotkaca sami derdah pasulayan rebatan bumi Tunggarana menika cethanipun kados pundi Kanjeng Koko Prabu. Aduh, Yayi sami aji kadangipun Kakang Yayi perlu kamuningan. Leres Yayi bab pawarta menika namung ningan Yayi. Sinaosa Buma menika anak kula nanging sesambetan perkawis pun Kakang kirang pana pramila pun Kakang nggih dereng saged matur kuwen dereng tumindak menapa-menapa. Bener Yayi Prabu. Yo, pun Kakang sarujuk timbang wong tuwa iki mengko nyampuri perkarane anak mongko durung cetha tuk sumbere. Ndak malah tumpang suh sisip sembire nglandang carang saka pucuk. Nah, saiki Werkudara kepiye? Si Adi krungu gernenge rerasane anakmu Gatotkaca apa ora? Ya si Adi krungu blakakno pisan karben tumuli rampung perkara iki. Wah, Baladewa kakangku. Sarta tresna kakangku bab perkara kuwi aja takon karo aku. Nadyan Gatotkaca kuwi anakku, aja meneh ngrembug bab negara. Sedeng rembug pedinan bae ora tau sambung. Nggone wis dhewe-dhewe ketemu yen dina pasewakan Ngamarta kuwi wae yen ora ana wigati aku ora tau cantuk lawung ora tau rembugan karo Gatot.
Kanjeng Koko Prabu. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Inggih, Yayi mangke rumiyin. Sakmenika monggo kula dherekaken ngeningaken cipta langkung rumiyin nambah bilih menika mangke wonten pitedah saking Gusti ingkang murbeng kawasa. Dewa Narpati Tuwenare swara Kresna kalangkung ing tresnanira Parang sang Dyabanon jinawi kadang estri satunggil kapisah panggenanipun kacarita dereng ketawis dangu kasaruswanira Raden Arya Setyaki prapta kagiat grawekasan Anut lakuning Kurawa nguni sang Abimanyu kena ing cidra sira Risang Setyaki menyat kambil sanjata dawas padake kaya Yayi Harya Setyaki kawula ingkang sowan paran pamana Siadi kautus kene nimbali putramu si Bima dalasan Ki Gatotkaca. Koko Prabu ngaturaken kauningan wedha dinten menika kulunan kula pun Buma Narakasura dalasan pun Gatotkaca. Wonten madyaning alun-alun negari Ngamarta menika sami tantangan badhe maguting ayuda. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon ira Risang mawe gandrung sebarang kadrukir moyak mayik katon tias balewur Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi mangkir rumiyin Werkudara Kresna kakangku apa ayo Yayi diprepeki iki ora wuru yen to ing ora enggal dipandhemi iso bae iki mengko malah gawe kisruh gawe geger bakal misahake wong kekadangan yo becik ayo diprepeki Yayi
semar rindu bumi gonjing kumalodo guntur ketuk mop kang colone dilumembak penyu kumambang nggih Gatotkaca apa Kakang Buma tiwas kebeneran iki ana ngalun-alun negara Ngamarta aku karo kowe ayo padha adu kaprawiran karben dipriksani para punden karben bombong penggali yo sak karepku dadi tak ladeni yo besok mati saiki mati besok mati saiki ya mati apa apamu laren laren sancut samudra tulya dreng wiraganya banyu sumaput mentis melekangganira suming bekti migek jangga kang waris katon naga kumambang Setijo wonten timbalan iki ngadhawuh Rama ora pamrihmu kuwi apa kok nganti mbok rewangi tantang-tantangan ngarep peperangan mungsuh karo adimu Gatotkaca Buma wonten timbalan iki ngadhawuh apa kowe pamer umuk ben dianggep wong peng-pengan mbok yo eling mungsuhmu kuwi sapa musuhmu kuwi sedulur meneng ora kondang yen kalah jejereng pirang ngerti ih mangkir miyin Kanjeng Rama Prabu saha Prabu Mandura perkawis anggen kula badhe pasulayan kaliyan Gatotkaca menika boten perkawis kula umuk utawi pamer kasekten nanging menika bab perkawis adeg-adeg kapribaden jati diri kula. Tetela Gatotkaca sampun wantun lanyo-lanyo badhe ngrebat jajahan Trajutrisna. Inggih menika negari Tunggarana. Menika badhe pun rebat Gatotkaca. Mila Gatotkaca kula taker wareg adu katiyasan. Kula rilakaken negari Tunggarana dados jajanipun pringgondane waton. Gatotkaca saged ngasoraken kasekten kula. Oh, ngono. Inggih, Dewaji. Lah saiki Yayi Werkudara, ature Buma. Kepiye nggonmu nata anakmu si Gatotkaca? Werkudara, kuwi lho tuladane. Contone wong tuwa ki yen ora tau wulang karo anak, dadine ya kaya ngene iki. Wah, katon dadi balan iki ngadhawuh. Rama Kyai.
yen upamane mengkono temenan yen ngono tenan lelakon iki tegese kuwi wong murka serakah ngangkah marang duweke liyan kowe kurang apa isih bocah kae wis dadi ratu negara mungkari nemu nglungguh kloso gemelar tiru bapakmu aku biyen negara kuwi golek dhewe tak arewangi toh nyawa ora mung nampa tinggalan wong tuwa kaya dediapuranmu kuwi Kanjeng Rama iya sewu lepat nyuwun pangapunten estanipun ingkang mekaten kula namung badhe njejekaken adil miwah bebener badhe ngleresaken paring sejarah menika Goro Ngayawara golek pancatan pengalembana kula gadah pasiksa Tunggorana menika wewengkon Traju Tresna wonten pasiksanipun yen pancen ngono coba paksiksane sapa undangan mrene hei Togok maju mrene Togok, para gage kuwi matura. Kowe matura sing cetha aja mbok tambahi aja mbok kurangi. Sejarahe Traju Tresna duwe jajan Tunggorana ki piye critane? Wah, jan Togok bengi iki dadi rol. Wis. Wah, nggih. Nyun pangapunten, kula badhe matur kang sak leresipun. Ya matura. Nggih. Estanipun ngaten. Namung klentah-klentun ngatur kula nyuwun pangapunten. Ora dosa dadak dibulan baleni. Matur cetha. Wah, iki ora ngati-ati laut kethok ilatku tenan. Ngaten sinuwun. Sak ngertos kula negari Traju Tresna menika rumiyin naminipun negari Surateleng. Ratunipun jejuluk Prabu Bomantara. Kala semanten Prabu Bomantara mbedah negari Tunggorana. Nggih menika prajanipun Prabu Kahana. Prabu Kahana kawon teluk lajeng Tunggorana mlebet wewengkon Surateleng. Rikala semanten Prabu Bomantara badhe nglar jajahan malih ngraman dhateng negari Dwarawati ngasuraken Prabu Kresna nanging Prabu Kresna kagungan senopati putranipun piyambak Den Setijawusana. Prabu Bomantara pejah. Nah, sak sampunipun ngaten Prabu Bomantara pejah dening Raden Setija. Gancaring cariyos Raden Setija sumilih keprabon wonten Surateleng. Surateleng gantos nami Traju Tresna. Menika dawuhipun Prabu Kresna menika piyantunipun inggih wonten. Traju werdine nimbang Tresna niku katresnan. Sebab Prabu Bomantara seda nyarengi putranipun lahir pun paringi tetenger Raden Sawarka. Sawarka menika ingkang gadhahi wewenang negari Surateleng inggih Traju Tresna wau. Pun ngoten niku eling kula leres lan lepatipun nyumanggaaken. Pun keparenga nyuwun pamit. Wis Yayi Werkudara. Gatotkaca kurang cetha piye critane Togok mau. Wah, Gatot. Yen kowe gawe wirake bapakmu kelang tak gecek dhewe aja takon dosa kowe. Iki mangkur piye Kanjeng Rama. Kula inggih nggadahi paseksen, inggih nggadahi paseksen. Paman Sumber Katon, kowe maju mrene.
nyata laruta saking kudha sang guru kula yen tanamu tusa sang Sri kepareng matur para pepunden sedaya ingkang dipun aturaken togok saha Sinundarawati menika wau sedaya leres boten lepat karana kala rumiyin kula inggih tumut nekseni. Lah ing mriki kula badhe matur saderengipun lelampahan ingkang dipun aturaken togok menika kala wau rumiyin sampun wonten lelampahan Tunggarana menika wewengkon negari Pringgondani. Dene cariyosipun negari Tunggarana menika rumiyin badhe dipun perangi Ratu Glagah tinunu Prabu Kalabirawa. Lajeng Prabu Kahana nyuwun tulung dateng Pringgondani Prabu Harimba wusana Prabu Kalabirawa pejah dening Prabu Harimba tinunu mlebet wilayah Pringgondani rumiyin nate dipun lenggahi Raden Brajadenta sasampunipun mekaten lajeng Prabu Kahana nelakaken raos panarimah lajeng manunggal kaliyan negari Pringgondani. Mengko dhisik sumber katon wonten dawuh kowe iki wong ndi? Kula menika pujangganipun negari Tunggarana. Oh, kowe pujanggane. Inggih, rumiyin kula patih. Kowe patihe sapa? Kula patihipun Prabu Kalapustaka menika bapakipun Prabu Kahana. Oh, ngono. Inggih. Ya. Lah. Mengko dhisik. Kowe bisa matur kang kaya mengkono mau. Kok dadi jajan Surateleng dadi jajan Trajutrisna ki terus kepiye? Kok kowe matur yen to rikala semana Tunggarana manunggal karo Pringgondani kok iso dadi jajan Surateleng? Jajane Bomantara ki piye? Menika rumiyin mekaten. Ratu Pringgondani Prabu Harimba seda. Iki to dipun sedani kaliyan Raden Bratasena inggih Raden Werkudara. Sawetawis negari Pringgondani komplang suwung dereng wonten ratunipun rikala semanten Raden Gatotkaca dereng lair. Lah wanci menika dipun ginakaken Prabu Bomantara mestari negari Tunggarana negara tak bertuan tegesipun negari tanpa pengayoman. Saklajengipun kasambet critanipun togok kala wau. Ah Sinung Prabu Kresna dados menika naminipun urut. Engko dhisik. Sumber katon. Bukti kasunyatane Bomantara rak ya nelukake Tunggarana. Nyatane Prabu Kahana ya ngakoni Tunggarana ki jajan Trajutrisna rak ya ngono. Inggih, leres. Nanging menapa wonten bukti menawi Prabu Kahana teluk kaliyan Prabu Bomantara. Lah saiki ingsun genti takon. Apa ana tandha buktine yen to Prabu Kahana teluk lan Pringgondani? Wonten. Kula mbekta nawala kekancingan ingkang kula bekta. Menggah suraosipun ngaten. Monggo pun pidhangetaken.